ora gadah wedhus iku lho. Loh. Gak nyambung sih. Mas Kang Mas namine sinten? Sakniki dintene Sabtu. Mas Kang Mas kisahipun pundi? Sapi kula pun manah pitu. Gak kena iki. Aduh jenengan pripun? Sakniki pun boten ngalor. Kenging menapa kok wangsul itu? Kula niki namine sinten? Loh, makin gak kena iki. Aduh, kok jengkelke dijangan dikandok merono mrene. Dadi ora karuan estunipun menapa saliwah. Kula boten udut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi. Rene Mas Tris. Ping kuping malah apa jamur. Ora mungkin mripat kula mur. Penak menang ora caturan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Lho kok aku? Simpatik music. Magines. Mas Kang Mas namine sinten? Sakniki dintene Sabtu. Mas Kang Mas kisahipun pundi? Sapi kula pun manah pitu. Aduh jenengan pripun? Sakniki pun boten ngalor. Kenging menapa kok wangsul ngidul? Kula niki namine sinten? Lo gak nyambung loh, bagus-bagus gak nyambung. Aduh, kok jengkelke dijangan dikandok merono mrene. Dadi ora karuan estunipun menapa saliwah. Kula boten mudhut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi. Ping kuping malah apa jamur. Ora mungkin mripat kula mur. Penak menang ora caturan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Piye to kok mrono rene to? Jenengan lo gak ngenah lo. Yo wis genah ngono lho piye. Iki ganteng-ganteng iki sing nyambung. Mas Kang Mas namine sinten? Sakniki dintene Sabtu. Mas Kang Mas kisahipun pundi? Sapi kula pun manah pitu. Aduh jenengan pripun? Sakniki pun boten ngalor. Kenging menapa kok wangsul ngidul? Kula niki namine sinten? Sakarepmu lah Mas. Aduh, kok jengkelke dijangan dikandok merono mrene. Dadi ora karuan estunipun menapa saliwah. Kula boten mudhut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi. Wes males deh. Ping kuping malah apa jamur. Ora mungkin mripat kula mur. Penak menang ora caturan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Penak
ganteng lah dhewe no. Iki cocok iki nih.